Sampai nih loh, elek, ireng, tapi apa nggak rusuh ya? Apa rahasianya? Loh, elek-elek ngene ritek, ireng ngene ritek. Kowe pernah ngrasakne mangan apem lho, Le? Halah-halah bah, ker bentukan apem ya. Waleh aku ker nyilili tuntut tok. Loh, ojo apem sing kuwi. Apem sing nang kae. Rumasamu apem sing bungkusane gendum. Ya terus gawe ini kok apa lara gendum? Teko Pak tar aduh ae. Lek masalah tek apem kowe teko lelekmu surdi kae. Walah lelek surdi lho ora mudeng. Hop, nyapa tuh iki padahal? Yo, ngono iki lelek. Ayo elek nek aku elek-elek, Mbak. Aja kuduran nang kene, mbok nang lapangan kono lho. Ya iki lho, ponakmu senengane beceki wong tua, kan kualat. Becek iki to? Ngelek-ngelekne wong tua. Apa bener, Wat? Kan ngelek-ngelekne. Dhek lho ngomong jarene apa menak dudu kok gendum. Ya tak sauri. Lah apa kon ndut, lah malah cangkemku dibi kemasire sambekan. Lah apa mau apa lho jane, Mbah? Ya kae lho di. Apem sing enek mine kae lho. Walah, apem kae to. Ya aku ngerti, emang enak. Kayak wong loro iki ngomongne apa model apa tuh jane? Mosok iya apem ceblok ning damen diarani enek mine. Oh, terang geragas wong tuwek loro iki. Runding ngono dhisik apeme ambek lelekmu. Aku tak balik dhisik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wes, dolali. Kowe wang-wang nang omah. Ya. Halo, rakyat Konoha. Sedang ngapain lu di sini? Ije ising. Loh, lah korek entai ini lak ngising. Wis genah ro ngejek rapat ini cek takon matane. Ya menawa nek kegiatan lain ngono ning kene iki. Yo wes, Mas Nona. Neno. Nano, Bos. Yo wes, kowe aja nambah runyam. Iki mau babas wis meh gawe geger karo riwet. Aja mbok tambahi. Lah gegernya apa neh? Wong loro kuwi. Badokan. Perkara. Ben babas wetenge jebrot kaya kowe. Cangkeme do meneng kabeh. Ayo saiki mulai. Ya wes, ayo mulai. Budal. Mata nih, lakonku lagi jedul, wis ditinggal lunga. Wasu.